sirepeng sang hyang arko gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten kacarita amung sang hyang pratanggapati ingkang mijil saking brang wetan nadyan kalingan megolan gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi wus tata sing kamantian dewasaning neng nawau kawuso wancine goro-goro sakramangkara kinarya ngurmati jumedoling punakawan ingkang samya gagojekan nalika semanten wijilira kilurah petruk kantong bolong sarwi nembang lan jejogetan lumampah medal semak telatah Semarang goyang-goyang warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Waduh, luar biasa ya, Truk. Iya, luar biasa iki, Truk. Ketoke gayeng. Ki Romo Ngarlan iki le nanggap awake dhewe wis ping pira dhewe. Wah, elok tenan kejaman Pak Seno mbiyen. Almarhum Ki Seno mbiyen yo ditanggap karo Gereja Santo Petrus Pekalongan. Ha iya. Saiki yo mbiyen yo hoo wah pas jaman aku karo Dek Gading pas kapan kae bol numani wah tur ya syukure
lakonnya ya ora diganti, wah dadine ya gampang ke dasare dasare lagi bundet ya tro ayo dadi ya wis untung wae ya iki sadurunge dhewe seneng-seneng tro ya apike ya dhewe asung pandonga kanggo pepundhane awake dhewe dhewe kabeh nyuwun wektu wektu neh wekdal sak wetawis sami nguncupaken asto terus memuji dateng ngarsaning yang agung mugi-mugi almarhum Ki Seno Nugroho pinaringan swarga langgeng ya tru ya monggo wekdal kula sumanggaaken. Sampun cekap, matur sembah nuwun. Wah, iki luar biasa. Iki mau ket mau tak delok sinden-sinden iki waduh do ngluntruk kabeh iki ngapa ya, Tru? Dasare ketoke akeh PJ iki. Wah, kaya Mbak Ika iki sedina ping 5. Makane yo meletre. Lah iya, waduh. Nek yo dhewe ra entuk kaya ngono kuwi ya, Tru. Sak mletre-mletrene Mbak Ika tetep direwangi toh kono toh kene wah Mbak Wahyu karo Mbak Orisa mau yo mbok telat mesti yo mergo kesibukan tur dalane dasare macet iki arep apa jenengane arep liburang lah iya Nataru yo iki mergo Nataru iki engko sak durunge ade mau apa ngaturake apa wae sing dadi apa tentang acarane saiki. Kita akan mempersilahkan ke depan para sinden-sinden waranggono-waranggono warga laras biar semangat karena ini permintaan pertama Romo Ngarlan adalah lagu adalah Garuda Pancasila. Waduh, ayo iki temane iki Pancasila tru. Ki nggo keberukunan, kerukunan, heeh. Keberukunan, kerukunan, keberukunan umat beragama. Ramung wong beragama juga keperbedaan-perbedaan yang ada di antara kita. Kaya utekmu karo utekku yang berbeda ini. Ya piye ya? Piye carane ben ade bersatu ya, Tru? Nah, sing iso mempersatukan awake dhewe ya mung Pancasila. Mergane kuwi dasar negara. Sing iso kabeh ade iki suka suku-suku macem-macem. Wah, saka kono saka Sabang tekan Merauke. Komplit sak Jojo ngene iki wewe sukune dhewe-dhewe, suku Gunung Kidul ngono ya, suku Tepus ana ning apa suku nggone Mbak Tati iki apa jenengane? Daerah Kulon Progo kono ya beda neh, yo Jawa ning beda-beda, engko omongane beda-beda ya Tru. Ha iya. Ya sik iki ben semangat. Monggo Garuda Pancasila semua berdiri. Kula sumanggaaken. Apa lali? Wah ya ora lali. Warga laras dasare piyayine cerdas-cerdas kabeh. Datine nganggo insting ngono wis ngerti ya. Ha iya. Kudune ya kan mergane wis kerep apa ya kira-kira kepiyen jaluke Garuda Pancasila kudu nomor 1. Dadi ya wis di insting aja ya teman-teman. Tolet. Cangkeme bagong iki waton. Mangsane gampang. Oh ta, kandhane ya kanca-kanca kuwi cerdas-cerdas ya. Apa meneh adalah Pak Geter sebagai komposer handal. Mesti wis gawe urak-urak dilit wis engko ngene wae ngono langsung ketemu. Iki arep mikir se apa langsung nek arep mikir se tambahi pepeling. Gimana teman-teman? Dadi no, warga laras ya disepele kake. Garuda Pancasila langsung dadi. Siap-siap nggih ibu-ibu. Apa tau iki kata-katane Garuda Pancasila? Halo. Apa?
Oh sabar, sabar. Masih ada dua lagu yang wajib dinyanyikan semua ya. Nah iya, joko susu lungguh, kole penak. Mau kan Siti nyindene oto. Nah ini kokor bareng-bareng terus, oke? Okay? Nah ini nek rawar golar, jora iso lo tro. Wah iya. Oh iki mau, iki rung tau no aransemen emang sane. Wes tau mbiyen mung kari ngeling-eling. Wah, tapi yo untunge yo kuwi dasare langsung tanggap sasmito. Langsung cul Garuda Pancasila iso langsung diselenggarakan dinyanyikan. Waduh. Ha iki sing wajib meneh, Truk. Apa Bagong sing wajib? Ha iki mau Garuda Pancasila untuk dasar negara kita. Bar kuwi kita untuk mengingat-ingat apa? Bahwa kita ada di dunia ini nek bukan karena Tuhan Yang Maha Esa. Waduh, Bagong ngomongane. Wi adewe ora iso urip ya, Truk. Ha iya, adewe ora iso urip Kang Gareng. Wah. Dadi adewe saiki dijaluk adalah lagu pepeling. Wah. Sindane wis siap-siap nyekel HP. Seneng aku nek kaya ngene. Kisah yang kedua papeling gue mengingat-ingat ya mergane iki sing nanggap ki gereja atau Santo Petrus Pekalongan, tapi ini awak dhewe iki tetep mbok gereja tetep apa sing dilagokke iki lagune wong muslim. Dadi iki ora pilih-pilih keberagaman dan kesatuan kita dalam perbedaan. Elok tenan Bagong ngomongane. Ya, yes, langsung aja kita waktunya pendek, pepeleng, dados. Sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa.
jangan duduk dulu ya, biduan bidu waranggono-waranggonoku yang cantik jelita. Mulai dari sebelah sana ada Ibu Wahyu Kresnawati. Sebelahnya lagi ada Ibu Neti Sulandari. Sebelahnya lagi ada Tatin Titot Titat Titit. Salah ngomong. Sebelahnya lagi ada Ika Iu. Yeah. Sebelah lagi ada Oriza Widyasari. Waranggono-waranggono WL yang luar biasa tru. Wah, gayamu kaya apa wae lah. Iki saiki sisan, karena ini permintaan dari Romo Ngarlan itu ada tiga lagu yang wajib nganggo banget BGT. Nah, iki sijine adalah lagu yang sangat susah sekali. Pada siap-siap semua ya. Adalah lagu yang susah. Nggih menika lagu Gugur Gunung. Iya. Yeah. Ngawur bakong iki, sindane iki wis do cepak-cepak wis. Do deg-degan iki nek metu lagune njupuk HP. Lah karang ya iki urutane duduk kuwi kok. Pertama iki mau wis bener karo Da Pancasila, terus Barbie Pepeling, terus yang ketiga Gugur Gunung. Ayo wis jan bagong itu menake dina iki. Ya Gugur Gunung. Dados. Kembali. Elok iki mau lagune apik-apik ya, Kang. Wah, iya. Iki mau sing cari dhewe Dobor Gunung. Wah, jan ngawur. Gugur, gugur. Gugur, ya salah ya ketrucut kok ya. Wah, jan ngawur tenan bakong iki. Iki mau ngopo kok lagune sing pisanan iki Garuda Pancasila ngopo gong kira-kira? Welo. Garuda Pancasila. Kuwi maksudnya apa? Kuwi mergane dhewe iki kudu mbangun negara utawa praja kuwi dibutuhkan yang namanya kerukunan. Wow, bener kerukunan. Persatuan, gotong royong dan kerjasama banyak pihak yang berkehendak baik. Biar kehidupan bersama itu makin kokoh dan negara kita makin kuat. Ngono. Jan, Bagong saiki cerdas tenan. Wah, aku cerdas padake.
adik-adik kudu cinta pada budaya dalam negeri. Juga itu akan memberikan kekuatan dalam membangun negara kesatuan NKRI, negara kesatuan Republik Indonesia tercinta ini. Aduh, omonganmu pokoknya ngerti po. Nek kerukunan ini piye wae. Yo maksudnya kerukun ki yo ora gampang cerah ngono lho. Aku ki yo rada menggalih nek upamane kaya ngene ki mau upamane lagu Papailing. Ah, kuwi mau jane nggone umat muslim tapi sapa wae oleh nyanyekke. Aku mono nek kok nyanyekke aku yo seneng mergane kuwi ki ngajari awak dhewe manembah marang sing kuwasa ngono. Dadine aku yo seneng nyanyi lagu Papailing. Nah, terus iki nek anu gotong royong ngono kuwi piye maksude? Gotong royong. Tegese ngene iki. Ndak ra dedet ta diutangi. Ndak ra dedet aku butuhe utang ya diutangi ngawur. Ah iki kabeh kok ngono kuwi jenenge gotong royong. Lah aku ya gotong royong terus kok ya. Aku sok gotong royong nek ning ngopo pamane bangun masjid ngono kae aku ya mangkat. Kau pamane apa kerja bakti ngono aku ya mangkat. Wah elok. Kowe ya mangkat ngono kuwi berarti kowe rukun karo wargamu. Wah iya aku kok. Kowe ning kono kuwi ya ngombyongi. Dadi nek wong sing apa gotong royong ngono kuwi engko biasane nek kowe ana butuhe engko balik diewangi-wangi. Lah iya. Kejaba kuwi aku mung arep golek mendoang, Ding. Golek mendoang, golek wedangan. Ya aku ya arep ya ora ding ya ora mung mendoang karo wedangan tapi aku ya pengen apa ya kuwi mau ben aku iso diwangi kanca kancane lah ya lak yo ngono kuwi iki mau panutupe gugur gunung tegese kaya ngono ya Gong. Hooh lah iki ana permintaan meneh saka Rama Handi Setianto kuwi dalang wayang Wahyu dan arep njaluk awake dhewe kon anu rono sesuk tanggal 22 ning awake dhewe Mbah Gong dhewe. Wah ya wis nyuwun ngapunten nggih Rama. Iki mau nyuwun lagu judulnya Hidup Ini Adalah Kesempatan lah. Iki gentenan. Konco-konco sik muslim melu nyanyi lagu lagune wong anu Kristen yo Katolik. Sajane yo ora mesti Kristen ro Katolik wong Tuhan ki yo siji. Yo iki di anu diaturake lagune aku tak buka kepean. Megane iki garap gamelang. Ibu-ibu siap-siap kalau ini beneran buka HP-nya. Monggo, dados. Harus jadi berkat.
gareng-gareng apik ora wajan apik banget lagune maknya nyes banget. Iki apik iki lagune. Kowe ngerti ra? Aku nek nyanyi lagu iki sing tak eling-eling sapa? Sapa, Geng? Pepundhane awak dhewe almarhum Ki Seno Nugroho. Hidupnya itu sudah menjadi berkat untuk semua orang. Ra ngerti umure wong sepiro ora tau ngerti. Sesuk mati yo iso, mengko mati yo iso, mbuh kapan mati yo iso. Neng uripe anu almarhum Ki Seno Nugroho mbiyen ngambyongi ngayomi wong akeh banget, dadi berkate wong akeh banget. Wis iso apa ngerangkul wong sak warga laras, ora mung warga laras, wong sak sing do nonton streaming-streaming kuwi kuwi ngrasake berkat dening apa? Dening pituture Ki Seno Nugroho. Wah, elok tenan ya. Iki pepundhene awak dhewe iki memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Dadi saiki bicarane aku iso berguna dienggo wong liya. Wah, ya kuwi kuwi apike lagu iki. Wah, elok ya, Gong, elok. Dadi iki om matur nuwun sing iso dadi berkat iki kabeh wong iso dadi berkat. Termasuk Romo Ngarlan juga iki Bapak Agung Satria Hermawan ya kuwi anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Iki wis bantu akeh dienggo anake Climen. Saiki iki wah memberi kesempatan dienggo awake dhewe karo Dik Gading diwehi panggung. Mergane wong iki butuh panggung dienggo iso berkembang. Nah iki dinaik kesempatan ben awake dhewe iso dadi berkat kanggo wong liya. Wah ya kaya ngono kuwi elok to. Matur sembah nuwun katur Bapak Agung Satria Hermawan kalian Romo Martinus Ngarlan saking Paroki Santo Petrus. Kejaba kuwi truk iki iki acarane ya acara menyongsong Natal dan tahun baru. Nanti semoga Natal ini membuat kita semua, khususnya umat Santo Petrus Pekalongan, dapat membangun persaudaraan sejati dengan semua orang demi kokohnya NKRI. Amin, amin, amin. Wah, iki bacutke akeh banget panyuwunane. Iki selanjutnya, iki mau ono salah satu. Si, dibuka dulu. Nah, iki mau kan wis go apa goyang Semarang. Iki mau salah satu permintaan dari sebentar, Ibu Susi bimbingan belajar ngawur bimbel lo bimbingan belajar lah saya ngerti ku bimbel ini bimbingan belajar Ibu Susi bimbel manunggal ing Pekalongan sampun transfer kagem WL niku wau nyuwun tembang goyang Semarang ingkang nembang derek mawon pun sedaya. Terus iki ana sapa meneh Kang Gareng iki mau ana Putra Dikari Gino Bolotewo Jakarta Utara sudah masuk di rekening Mbak Elisa UA 1 juta. Request gending gambyong rujak jeruk ingkang beksa Mbak Tatin Swanten Kur sedaya widawati. Salam kagem Nak Mas Ki Gading Pawukir Seno Saputra. Semangat nggih. Waduh, nggih. Semangat nggih kula tansah support dumateng Nak Mas Ki Gading. Insyaallah taruna ngungkuli bapa. Amin. Kagem WL tetap solid, guyub rukun ugi tansah kompak nguri-uri budaya Jawi. WL, aku selalu di hatimu, I love you. I love you. Sarang sange. Weh, apa wis sarang sange? Sarange. Oh iya. Sarange. Oh, ya wis jan sosokan bahasa Korea barang. Hayo pengen ben kaya kancane. Ya nyuwun tembang Ibu Pertiwi. Katuraken kagem Bapak Ibu Purwito ing Semarang, Bu Noi, Mbak Anas, Mas Dayok wonten Yojo, saha para kadang wilayah Antioquia, Stasi Yosep pekerja Minomartani. Nggih, matur sembah nuwun sampun transfer Pak Andreas, Bu Andreas. Sugeng dalu Mas Gading Mbak Elisa, kula nyuwun lagu Dati Ati sing nyekar Mbak Tatin. Waduh, Tatin laris tenan dina iki. Wah iya. Karang nekake Tatin ki larang saiki. Dadi mumpung teko, nah, dimanfaatkan sak pole. Nek iso sak kesel-kesele. Ya aja ngono mesake Mbak Yu kowe. Nah, iki mau tembang Dati Ati ya. Dari Hong Kong. Tias Tius Mutia dari Hong Kong. Nah, Mas ini tadi transfer, oh ya yang itu udah. Kemudian ada keluarga besar RM Sumardi, lembaga kursus dari pelatihan LKP Sanggar Seni Sultan Sabit Pekalongan. Sopo iki persembahannya apa Mas? Ya ditunggu ya WA selanjutnya. Oke,
Sekarang waktunya kita persembahkan, kita tampilkan ke depan. Ni, Nyi, Tatin, Lestari, Handayani, Titot, Totot, Tetet, Tutut. Ya, kita tampilkan ke depan. Support. Bahasa Indonesia nih, ya, lagu nih. Oh iya benar. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Oh iya. Sehat. Sehat nggih? Mboten serak to? Niki kathah lho pamundutane. Ya sithik nek gandeng kathah ya rada serak iki. Kok njok se disarak-sarakke ngerti kathah njok disarak-sarakke. Tidak boleh. Kita sebagai anggota warga laras harus militan. Ki mau ana pamundutan. Napa? Ya kuwi adalah apa mau rujak jeruk apa ya? Gambyong to. Karo dadi ati. Yeah. Nah, iki salah siji dulu, mau yang mana dulu? Nek sing rujak jeruk mung joget tok to. Hah? Sing nembang sana to. Heeh. Iya. Lho, kok ngono? Lah piye nek joget karo nembang? Aku ki dihipnotis karo Mbak Tati po ya. Lah aku langsung ha ngono kuwi. Ora iso. Tetap kudu anu ora dengar apa-apa. Ben Bu Wahyu aja enggak apa-apa. Oke, siap. Bu Wahyu yang menembangkan adalah rujak jeruk. Mm-hmm. Mbak Tatin berjoget. Mm. Terus nanti dari Ati kamu vokal tunggal. Yo. Ya. Nanti pakai joget jaipongan. Geraknya harus yang hohoi. Kalau tidak aku tidak bisa hohoi. Duh, gimana sih? Harus bisa. Maksudnya yang totalitas gitu loh. Oh iya. Ya, bisa ya? Insya Allah. Bisa dong. Tatin. Oke, sekarang joget dulu ya. Oke. Yo, oke. Monggo. Kalau mau menulis
Berarti ya wis tau diajari tapi dek cilik mbiyen. Oh ngono. Berarti wis berbakat pancen wis dasare wah. Terampil tenan cukat terenggiling. Terengginas. Tatin Lestari. Saiki ya wis saiki dadi apik banget. Ya urung. Hah? Masih kurang, masih kurang. Aku jane isin lho nek ibu. Lah ngopo? Ibu kan pakare joget. Aku ngawur. Heeh ya. Ya tapi kan di sini kan kamu dandan. Iya. Yeah. Jadi kan mau enggak mau harus cantik ketika joget, kudu total to. Iki sing dadi ati. Sidane tak kandikancani karo Mbak Ika ya. Siap. Soale permintaannya ternyata habis ini Ibu Pertiwi. Iya. Yeah. Ya jadi itu yang langsung oke okay, oh ya oh ya sama Mbak Ika aja sekalian. Oke. Okay. Monggo okay. Mbak Ika tampil ke depan. Lo, supporting. Didadek ke hati ini ya, dari hati, langsung rasa ngangguk bobo, oke? Okay? Okay. Ya, oke, okay. Monggo dari hati dados. Terus mau
Pak Sinten. Selamat malam, nggih. Nggih.
Ra krungu, Pak. Naik mic wae. Iya. Sugeng dalu. Nah. Dan kepangaken nami kula, nami asli Yohanes Damasinus Wadi. Oh, nggih. Tapi lebih dikenalkan dengan tenar oleh Bapak Kisino almarhum. Oh, nggih. Namanya Koplak Samaran. Oh, nggih, Pak Koplak. Koplak itu singkatan. Singkatan apa? K, kaya wong kocluk. Kaya wong kocluk. Kebak. Nangi kula iki besok kula niku sehat apa mboten nggih? Berata. Terus ngale. Nggih. Kaya wong kocluk, kentir, kentir kurang kebak. Kurang apa? Kurang apa? Kaya wong kocluk, kentir, kocak kurang kebak. Kocak kurang kebak. Ya. Apa nih sing ora kebak? Ya. Tanya ke sini. Oh iya. Besok buat para penonton, kula niku sehat apa mboten? Sehat kok. Oh, ora gampang nesu. Itu yang peng apa? Tempel-tempel itu, Bapak. Yang tempel-tempel itu loh. Ini. Yang nempel apa namanya? Tulisan-tulisan. Wah, itu. Silakan baca sendiri, baca baca oh, juga bisa. Tak baca ya? Apa ya tulisannya? Bentar-bentar aku baca. Saya hafal ya. Hah? Yang pertama, salam budaya. Salam budaya. Kepada yang terhormat generasi penerus bangsa Indonesia dimanapun berada. Anda berada. Mohon partisipasinya dengan sukarela dan penuh semangat untuk tetap nguri-uri. Nguri-uri. Apalagi, Pak? Mencintai. Melestarikan toh, Pak? Ya, kita sedengar. Melestarikan terus. Sehat-sehat. Terus kenapa? Ya. Serta mengembangkan sebenarnya bangsa Indonesia tetap jaya di mata dunia. Iya, siap. Ayo semangat. Sekali lagi kepada generasi penerus bangsa Indonesia, jangan meninggalkan sebenarnya bangsa kita yang dulu ya. Ini lebih bagus. Kita harus melestarikan daripada apa itu ikut belajar budaya barat dan tentu punya budaya di luar. Iya, oke. Habis ini Bapak joget ya bareng ya sama Ibu Neti Sulandari sama Mbak Oriza, oke? Saya ingin mematakan ini sekali lagi mengucapkan salam budaya biar didengar oleh generasi penerus. Pon, salam budayanya sampun. Saniki joget nggih, Pak. Joget bareng nggih kalih Bu Neti kalih Bu Oriza, oke? Lagunya Warung Pojok, oke? Oke, otomotif. Otodidak. Otone cak. Iki kok gayeng-gayeng kok ya, Tru. Ayo ora apa-apa, ora tau metu ning Sleman ben ngerti, ben kabeh do ngerti nek kahanane iki gayeng. Kok gak bedel ora. Ora apa-apa, yo engko nek dinembek gak nerocos wae. Yo langsung Warung Pojok dadol. Thank you.
masih satu lagu yang wajib. Iki mau njaluk Ibu Pertiwi. Ki tapi Bu Wahyu durung maju e. Hah? Bu Wahyu besok kejatah enggak tahu ini. Oh, kalau besok masih kita rollkan besok ya. Hari ini kita Ibu Pertiwi nanti biar disindeni sama Bu Wahyu sama Pak Ibu Waranggono. Monggo Ibu Pertiwi. Dipinangkani kabeh Kang Gareng, Bagong, wah iya. Syukur nek wis dipinangkani kabeh. Ya pokoknya nek ana kleru luput awak dhewe, anggone awak dhewe gegojekan njaluk pangapura sing sak gedhe-gedhene ya truk. Hayo gene awak dhewe iki mergane isih bocah isih sinau. Elek wis durung, wah iya. Pokoke matur sembah nuwun Romo Ngarlan dari Pak Agung Satria juga matur sembah nuwun. Sampun mempercayai Petro kalian Dik Gading mugi-mugi ndadosaken renaning penggalih yo disebo yo Tunjung Bang Trante Terima kasih.
pantas sang putra noyo yang racut aji mancolo kekek ukek ukek sak dulito mel den sinuwun ngamarta sinuwun dwarawati sinuwun manduro lan dorondoro kulo kepareng rawuh ten sudung kulo wonten napa niki kok sajak wigati banget. Iya kakang, ngemuti lamun kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti enggo seprene Pandhawa ranate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal babar pitutur luhur. Tumuli Pandhawa banjur sowan ana Karang Kadempel. Uga nuhoni pangandikaning Koko Prabu ing Dwarawati ingkang sayekti dawuh pangandikaning Kakang Semar lumantar piwucal luhur minangka kanugrahan tumrap Pandhawa. Kang mangkono kakang, lilanono para Pandhawa nyadong timbalane Kakang Badranaya. Kakang Semar, kaya sing wis-wis sayektine nata Dwarawati kuwi kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula banjur Kresna nganti Yayi Punto sak kadang supaya anyadong dawuh pangandikane Kakang Semar ing pangajab pitutur luhur saka Kakang Nayantaka iki mengko bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Yo Kakang Semar, kejaba nunggal sedya kelawan Yayi Punto lan Yayi Kresna, malah aku caos kabar yen to sak durunge aku prapteng kene aku luwih dhisik nekani pasewakane Ngestina, nanging ora nyono jebul sing dirembuk dening Yayi Duryudana mung bakal ngajab sirnane Kakang Semar. Mula daya-daya tak gelak lakuku sumedya caos kabar iki kakang. Inggih sinuwun Mandura, jane kula nggih pun krasa yen kula ajeng diajab patine dening Kurawa. Ning nggih pun kersane wong kula ya ora rumangsa duwe perkara karo wong Ngastina. Ning mang percaya yen Ala niku mboten badhe tumama ing becik. Wah, Baladewa kakangku. Yen bab Semar arep dikrenah patine, aku wis pasrah karo anak-anakku mestine iso ngrampungi gawe. Nah, bener Werkudara. Iki mau putra-putramu katone wis nerenggalani lan aku yo percaya. Anak Sena kuwi mesti iso ngrampungi gawe. Kang mangkono Kakang Semar wis ora perlu menggalih bab iki. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih leres. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pangajab saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket ledo seduluran urip sing mat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ing alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakean, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niku sing luwih wigati mulo, muga-muga sing diajeng kula aturke iki mangke sageta dados dasar lan gegebengan tiang gesang wonten ing alam padang tansah tumindak utami Kakang Semar. Aku ngrumangsani bab kutunging kawruh sing krakaning ngilmu yakti bakal anjurung marang kerusakan lan kacintrakaning praja kang mengkono enggalo paring pitutur kanggo garan gonku bangkit mangreh negoro noto poro kawulo lan supaya punto sak kadang
bisa netepi marang dharma kyai. Ling seratri tumapa eng wanci bang bang wetan sumaput akoso. Dene atur kula niki mangke mangolak-alik mang nam-nam lebeting penggalih. Heh, atur kula niki mangke mang onceki. Nek onten benere mangagem, ning yen onten lupute kula nyuwun pangapunten. Jer kula menika namung titah sawantah ingkang kadunungan ino lali salah apes lan mati. Kula tak murwani matur. Sedaya ingkang lenggah, kula aturi sumene sidhem sawetawis. Mureh manggih rahayu wilujeng selamat. Sewu sinuwun ngamarta bab kahanan iki sing baku jengandika lan sedaya pangarsaning praja sampun ngantos ginakaken panguwasa. Merga panguwasa niku boten dingge nguasani, ning panguwasa niku dingge ngayomi kawulane. Dadi pangarsa niku kudu rumangsa yen malah dadi abdining kawula, ya ngayomi, ya ngayani, ya ngayemi para kawulane. Kuduwane ngrilakke sugenge kanggo nusa lan bangsa. Amargi sing sapa ngluhurake awake niku malah bakal diasorake kosok baline. Sing sapa ngasorake marang awake dhewe niku malah bakal diluhurake. Pramila sedaya kemawon kula suwun tansah ngamalaken lan indakno gegebengan utawi angger-angger gangsal perkawis ingkang dados dasaring negari inggih menika. Setunggal, tresno marang Gusti Pangeran kang akarya jagat, manembah kanthi sawutuhing ati, kanthi sawutuhing jiwa, sawutuhing budi lan sawutuhing daya kekiatan. Mila sampun ngantos manembah dhateng Brahola, nanging manembah dhateng Pangeran kanthi tulusing ati. Dadi ampun lames tegese aja mung ning lati, aja mung pamer dimen disumurupi wong akeh ben oleh pangalembano, ben dianggep paling suci dhewe. Manembah marang Pangeran iku kudu remasuk tekan ati lan dijumbuhake karo tindak tanduk munamuni saben dinane. Apa tegese sembahyang kenceng nanging ora tresno karo liyan? Apa paedahe sembahyang tekun?
nanging isih gawe cilakaning liyan. Isih duwe rasa serik. Isih duwe rasa geting. Apa paedah yen nyebut asma dalem pangeran nanging uripe beda karo kersa dalem pangeran. Ora duwe welas asih. Isih seneng colong jupuk. Isih demen laku blandrek utawa zina. Isih goroh lan isih gawe rajapati. Mula wong kang duwe iman lan kapercayaan iku kudu kenceng gone manembah pangeran lan nindakake dawuhe. Kaping kalih, wong kang manembah marang pangeran iku uga kudu nresnani marang titah dalem pangeran. Ngajeni ngormati titahing pangeran, luweh-luweh ngajeni ngormati marang sesamining titah. Yen bisa ngajeni lan ngormati marang sesama niku, ateges bisa ngormati, ngajeni lan ngluhurake pangeran kang akarya jagat. Nah, mula tresnanono mungsuh-mungsuhmu kuwi aja mung tumindak becik marang wong kang tumindak becik marang seliramu. Becik ana wong kang sengit karo seliramu. Pujekno, dongakno becik marang wong kang muji Allah marang seliramu. Yen seliramu ditapuk pipine tengen, pipine sing kiwa malah ulu ngono uga. Wong njaluk marang seliramu weneh ana. Lan sing jupuk barangmu aja dijaluk bali. Tresnaning sedulur nungkulno ati asih. Sing siji njunjung ngajeni sijine. Urip sing samat sinamadan lan daya dinayanan. Kaping tiga, negara lan bangsa bakale kuat, teguh lan sentosa yen antarane punggawa, nayaka lan kawulane padha rukun, saiyek saekro proyo, manunggaling rasa cipta karsa lan karyane. Manunggal nggone gotong royong nyambut gawe. Bakale santosa. Kawulane ya ora padha jegal-jegalan, ora padha saling menjatuhkan. Ora padha bedak-bedakke ya agama, ya suku, golongan lan ras. Nanging padha urip ingkang tansah hormat kinormatan. Bakale negara iki kuat sentosa. Mula persatuan lan kesatuan kuwi kudu tansah dijaga, Den. Kaping papat. Dadi pangarsane negara niku yen wonten perkara ya kudu dirembuk. Mergo dadi pangarsa niku ya dadi tali suweng para kawula. Dadi tali suweng antaraning siji lan sijine. Dimen bisa rembugan kanthi bedamen lan wicaksana. Mula sakweneng perkara kudu dirembuk. Aja nganti ngadili dhewe. Yen ratu ya kudu nindakake sama beda dana lan denda. Tegese aja mbau kapine. Yen luput senadyan kuwi rawange utawa sedulure ya kudu dipidana satrep karo keluputane. Kudu gelem ngajeni marang bedaning penemuning liyan. Aja meksa wong liya supaya manut marang panemune awake dhewe. Kabeh kudu dirembuk kanthi becik. Kaping limo. Para pangarsa pangembating praja kudu tansah gatekake marang kawulane kanthi warata tias bagya mulya. Aja mbedakake siji lan sijine dimen oleh kabejan. Para kawula uga kudu padha gatekake siji lan sijine dimen ora keserakat uripe. Antarane siji lan sijine kudu duweni rasa tepa selira, tulung tinulung. Sing duwe ya menehi sing ora duwe manut kabutuhane. Sing luwe wene ana pangan, sing kesatan, sing ngelak wene ana banyu panguripan. Yen udan wene ana payung, yen kalunyon wene ana teken. Sing lara padha open ana, sing lagi ning kunjara ya padha ditilik ana. Niku sinuwun angger-angger gangsal perkawis ingkang kedah dipun hayati, dipun tindakake, dipun amalke sinuwun. Kakang Semar, aku ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama.
kabeh pangandikane Kyai Noyontoko bakal tak estokake. Kakang Semar, nadyan Kresna uga ngaturake panuwun kabeh dawuh pitutur luhur. Saka Kakang Semar muga bisa ndayani murakapi sagung bebrayan. Temah babar kanugrahan. Nggih, Pondhen. Yen sedaya menika wau dipun tindakaken kanthi saestu, negara niki bakal kuat sentosa ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerto tata lan raharjo piak. Pangapunten yen kula nyelo-nyelo sumalonong suwan iki. Lho. Iki Petro, kok katone kesusu-susu. Iya napa Petro? Emang dahi nak ya sing mau menggeh sikil lagi ngomong. Iki ben dramatik iki karepe ya nganggo. Ngono kuwi lho, Pak. Matur nggih kakekne Semar. Matur nggih sinuwun Punta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Doro Werkudara, Doro Janaka. Bila salebetipun kakekne Semar mejang niki wau. Waduh, jawi geger sier-sier. Awet ndadosno kawuningan. Bila ing jawi menika wonten Ratu Buta ingkang sesumber. Badhe mboyong kakekne Semar wonten negari Ngestina. Yen bapak mboten purung dipun boyong, waduh. Sumbare negari Karang Kadempel menika ajeng dipun bumi angus, ajeng dibakar habis. Dosa luputku ki apa? Pun kula pasrah sinuwun Kresna. Werkudara, Janaka, metu njaba. Wah, ya. Sekti di Semar bakal tak rimah-rimah, bakal tak pateni. Kuandane ben bisa digo tumbal neng Ngestina ora kena kepok Kyai Semar. Katut kaca wae ayo nono. Wah, ngalang-alangi kekulung tak kokop getihmu.
Buang pendawa, kokop getihmu wacang. Ampuh-ampuhe. Lah mbok sapa wae maju mesti kalah. Nyatane Werkudara Gatotkaca kalah kabeh. Aduh. Perkara iki. Lah terus pripun? Bapakmu neng ndi? Merga kae mungsuhe ya bapakmu. Golek iya ya gak oleh. Oh. Eh. Pak. Bapakku kok ketoke akeh banget iki. Iki Kyai Semar sing tak goleki. Ayo manuto tak boyong ning Ngastina. Piye? Piye? Iki cepiki. Kowe muni piye? Apa dikira Semar ora ngerti? Kowe iki Bathara Kala to. Woi. Wudho wah.
Iya toh, betoro kolo toh. Ngopo gue tekan gini. Kok ndadak etok-etok dadi murid Durna barang. Aduh iya kiai. Mundi tau ibu Betari Durga. Supaya aku ngiri kudo kiai Semar ngone bakal tutur-tutur karo Pando. Gelembari orang. Gelembari orang. Ayo mantuk. Orang gelem bali, tak wacak ke caroko bali. Aduh, iya iya aku tak bali. Panuwun kang tanpa upama awit seko kabeh pituture Kakang Semar inggih sak beja-bejane wong lali isih beja wong kang eling lan waspada pramila kanthi purnaning lampahan Semar tutur niki mugi saged dados sarana tumurun ning kanugrahan lan ugi migunani murakapi kangge bebrayan gung ugi kagem Gereja Katolik Santo Petrus Pekalongan mugi Gusti tansah berkahi. Wilujeng sedayanipun rahayu, rahayu, rahayu.